kaya. Wisang geni mangeka tingal lir Sang Hyang Wisnu Pratinta lir Sang Hyang Wisnu Pratinta Yama Dipati prayoginipun kondur mawon. Lho kok bali piye? Wong durung entuk gawe kok bali. Awit menika sampun konangan kalian mukmen. Monggo kondur mawon. Saiki wis ora jamane mukmen Yama. Des pundi ora jamane mukmen. Ora sah glendang-glendeng kaki Brama karo kaki Yama. Iki putuku Wisanggeni. Aku dudu putumu. Wis kita iku yogane Janaka kang pepatut yoga ulun Bathari Dresanala. Wisanggeni kuwi anak Janaka lan Dresanala. Mongko Dresanala iku yoga ulun. Yen mengkono Wisanggeni putune Bathara Brama. Aku tak takon kaki Brama, yen dianggep putune kaki Brama, apa sebabe simbah ketemu karo putune kok mlayu-mlayu coba? Piye Yama? Pitados napa mboten? Niki sing diarani dewa pamungkas nggih niki wujude menungsa nadyan wani kali dewa ning ora maladi mboten maladi wis ora perlu ngeder-derke karo putuku Wisanggeni. Wisanggeni bakal menyang endi sing kudune takon kuwi aku kaki Brama arep tindak endi. Lho kok ngono ya ngono wae. Dewa kuwi nggone ana ngendi? Nggone ning kayangan. Kene merju padha, kene nggone titah, nggone menungsa. Dewa kok mudhun ning jagat mesti ana parigawe. Wangsulana. Monggo diwangsuli. Kuwi aja mung ngluputke aku Yama. Ora mung Brama Yama ya nampa dawuh. Lah nggih, kula niku tegese ngancani karo panjenengan. Ngene nggih Wisanggeni putuku. Pun eyang didhawuhi supaya nyanglang jagat supaya nurunake wahyu. Bengi iki ora ana lakon tumuruning wahyu. Piye Yama? Ampun telas wahyune. Cakraningrat empun wingi, Widayat sampun, Maningrat sampun. Wahyu paku bumi empun, wahyu pamomong tanah Jawa empun. Bener Wisanggeni. Wis ora ana lakone tumuruning wahyu, entek wahyune. Piye iki? Ora sah selak, ora sah kumbi kaki Brama lan kaki Yama tak dumuk wae, tak dumuk. Panjenengan gone mudhun ana ing jagat iki arep nekani Begawan Bima Suci. Ya Siwa Werkudara madhep dadi pendhita dianggep kleru, dianggep luput tumrap kaki Bathara Guru. Mula dawe kaki guru Begawan Bima Suci ya Siwa Werkudara arep dialingke kon bali nek ora gelem arep dicemplungke kawah Candra di muka. Ya apa ya? Aduh, kurangan Yama. Kurangan Yama. Ya apa ya? Ya pancen bener Wisanggeni lah ngakowe mau rak rampung perkarane. Saiki yen kaki Brama arep nyendal mayang Begawan Bima Suci, Wisanggeni dadi betenge. Mundur ora mundur. Wisanggeni sing lunga, Wisanggeni sing mundur. Aku ora arep mundur. Aku mbelani Begawan Bima Suci. Yen panggah rasane Wisanggeni ngentengke marang pati kita. Ora mung Bima Suci, ora mung Werkudara. Wisanggeni ulun cemplungke gawah Candra di muka. Ora sah dicemplungke, aku tak nyemplung dhewe. Tak nyemplung dhewe. Pengabaran Guntur Geni geseng dadi areng. Oh
Sanggene mati ngene wae ya ora sah mawi tumandang rampung perkarane tak tamani pengabaran guntur geni geseng dadi areng wisanggeni mati sing kandha yen aku mati sapa Kaki Brama jarene mati kok tesih enten sewantene niki dos pundi le mati merkayangan dadi medhi ora kok dadi medhi Kaki Brama sing ora waspada iki apa niki dos pundi Kakang Pukulun wisanggeni malah dadi epek-epek oh patine wisanggeni dadi medhi epek-epek yen ngono Kaki Brama malah bodho saya suwe saya bodho iki apa lho lah kok malah dadi medhi sikil Yama wau medhi epek-epek sakniki medhi sikil niku sing cok nggodha nyrimpungi bocah ngaji Kaki Yama Kaki Brama melek paningalmu aku durung mati sawangen aduh wirangan Yama ayo kebatingan Demban menawi dipun keparengaken kula badhe nderek jejiklu kula kepengin suwita nderek ngenger dados putra siswa paduka sing adi Penemban tak tampa nanging pawitanmu apa nggone kok kepengin dadi siswane Begawan Bima Suci mboten wonten sanes namung kejawi anteping panah kula kenjenging pamikir kula Penemban kowe kepengin ngerteni ngelmu kajaten nuwun inggih ngelmu panunggal mekaten Penemban Ponokawan kabeh wae kula wonten dawuh murgage kowe padha sumingkir aku bakal medharke kawruh panunggal oh inggih yen ngaten kula tak nderek mawon tole nara gareng Petruk Bagong kula Pak piye Pak padha nyingkir Sang Begawan Bima Suci medharke kawruh panunggal iki ngelmu kajaten bab sing werit lan rungsit aku lan kowe ora dikeparingke mirengke ayo padha sumingkir dhisik tole rasamu menepno panca indriyamu sawangen jagate Begawan Bima Suci tandha teka mangkono dan Arjuna nampi dawuhipun Sang Begawan Bima Suci kinen mandeng blegeripun inggih wadhahipun Sang Begawan Bima Suci sanalika ana cahya gumana cetha sumorot prabawan mblerengi paningalipun Dian Janaka satemah dadi ambruk luput kantaka tanengit Purwa Daksina angin mangidit mirit
Janta raga ambruk prup kaya kapuk mangkono sang sukma jati jatining sukma sukmanipun Yan Arjuna nedya sak pejagung ginemraos kelawan sang Begawan Bima Suci mangkono aturipun ruruh ririh hangarah prana arsorok menggaya pukulun kula menika gesang wonten pundi dene paningal kula taksih cetha talingan kula maksih terwaca kula boten saged nyumurepi badan kula piyambak pukulun Janaka kowe mapan ana alam jati ya alam langgeng sira urip jroning alam pati najan mati nanging temene isih urip iku sinebut jagat laknyana mula kowe nadyan bisa ngucap bisa gondhong bisa mikir nanging ora bisa mulat badanmu dhewe dudu uriping manungsa nanging uriping permana gesanging permana ing ayoman menapa duh pukulun uriping permana saka dayane juang sukma warata saliring jasad bisa obah bisa makarti awit saka dayane juang sukma nanging yen wis koncatan yang sukma akal wis ilang sakabeh daya wis sirna saliring budi wis ora ana ambruk nglumpuk ora bisa geglawat duh pukulun dene ing mriki boten wonten padhang lan peteng menawi padhang datanepa wewayangan menawi peteng anglamuk menika swasana menapa duh pukulun ya kuwi ingkang sinebut sonya ruri ana padhang dudu dayane surya yen peteng ora mergo kendhih ing wewayangan nganti ora ana pilahe kapan rina kapan wengi uga sinebut alam jati ya jatining alam kula sumurep urup setunggal cahya 8 menika menapa pukulun urup siji cahya 8 temene wiji kang durung dumadi cahya 8 dayaning jagat yaiku surya candra kartika himanda bumi geni banyu lan angin 8 perkara kang padha nyawiji padha tetunggalan dadi gatra lan ganta kang mangkono sinipta ing kawasa iku sinebut wahyu nungkat gaib tegese kanugrahan kang isih disamarki bakal apa kodrate sifat sak bangsa tumitah ana ing jagat gumelar cahya sekawan ingkang kadulu netra cahya jenar cahya langking cahya seta lan rekta menika menapa duh pukulun cahya abang ujagating kangepson cahya ireng dumadine kasantosan cahya kuning dununging pepenginan cahya putih dununging kasijen dadi wanci besok kowe bali aja nganti keblasuk lakunira metu cahya ingkang putih dene cahya ingkang abang kuning lan ireng padha ngadang dalam wujude brengga rawa sugih bala yen kurang prayitna ingkang putih bakal kendhih dening ingkang telung perkara mau sarta ora bakal munggah ana ing loka baka duh pukulun rinuban raos samar menapa ing mangki kula badhe lumebet cahya ingkang pedhak kula rumaos asrep kula sampun rumaos jinem permanem
nikmatmu panget satata nitya pukulun menapa dipun keparengaken kula manjing wonten cahya ingkang pedhak menika pukulun durung wancine Janaka aja ndelak wanci iki mangsa bakal gedhe walate wis dadi baliyo nyang asalmu. Mulat mara sang Arjuna hasmunira kamanungsan kasrapan tingkahing mungsu lirik ing dikamandan lono kongas kowe tak tampa kowe dadi siswaku Janaka nampa kawruh panunggal ya ngelmu kebatinan sarate ana saratipun menapa pukulun papan kene bakal ana tamu murgake petukna nyangunging jadong melengkung dinetraning sarirapo ringkan negara saketer niki tunganing kung lirwu sing wini panca Om Tete Kolodro Mas Pati Raja Dewaku Pate Kolodro bojleng percapa iblis laknat lakune jelik-jelikan Gusti kula sinuwun Prabu Karungkala nimbali ing abdi kewatian kula jumadhong dawuh sinuwun bojleh wis bosen nggonku dadi ratu badhok kulina metenah kulina mateni menungsa lan kewan lajeng kepareng paduka dos pundi sinuwun aku bakal mertobat merga aku maca Weda Suci sing bisa nyuwarga kuwi mung menungsa te sing isa nyuwarga kuwi menungsa upama aku dadi buta watak usatriya ora bisa nyuwarga aku ora bisa nyuwarga buktinipun menapa buktine satriya panglebur gongso jenenge Kumbakarna kae buta watake satriya ning swargane nunut karo menungsa kang mangkula aku kepengin mertobat aku kepengin njaluk diruwat supaya dadi menungsa pamrihku besok yen mati bisa munggah swarga teh Mandawa tata kati wisaya Indraksa sarama urut
kota pawana bana margana Pancabayu warayang Trening ranang wisian magulingan limo lajeng ingkang saged ngruwat menika sinten sinuwun mongko paduka paesipun yaksa sinuwun Prabu Karungkala kabar sing tak tampa ana pendhita sing ampuh saka pertapan Arga Kilasa peparapi Begawan Bima Suci mula kang saka ikute budal saka kenceng barung aku tak goleki Bima Suci oh.